Ben sing usum watu iku, usum watu. Yo, Watu akik. watu akik iku lho. Kan koncoku tak saleni kabeh. Iku balekno montor lek gak salah iku. Mari ngono iku nggo motor loro. Mulai sak motor. Musum watu. Iku omahku digoleki watu. Wis gak ono watu gak. Watu akik. Iya. Nang omah iya. Watu ngene ketemu nang iku ndi. Iku lho. Kran. Watu apa? Man, iki kok ambune wangi. Ngono. Salah siji ono sing ngerti. Njogo. Lho, apa Pak wis? Gak iki iku apa tekean iki. Pendeman. Cek. Gak iso. Pendemane mbahku piye. Lho, sampeyan kok ero? Iya, iki pokoke ono papat lho. Ero wong. Ngono. Pokoke ditekeki pendeman papat. Wis mari. Mulai kan, wae mulai. Tak lewat nang kono, sawah kono. Kerenjengan. Iya. Durung ono lampu ben sih. Dalane sik karo-karuan. Aku sing gawa. Tak pateni kabel lampune. Sing nyopir. Iya. Tak kaya backsound deng. Kono kok lap kalau to kene iku. Wis ta jare ngelek watu. Deng sampai suaraku deng ngono. Truk. Lah leren wis nang kene akeh watu. Tak dakek nang bendungan pas. Mobil tak parkir nang kono wis. Pak wis. Iku lho nang njero kono lho, nang ndukur. Nang ndukur akhire. Pokoke arek piro ya? Arek 5. Sing telu iku arek piro ya? 6 apa pitu ya? Sing telu iku nang ndukur sampe aku. Delok sik pertama sret. Weteng dedet. Gak suwe difoto ambek koncoku. Coba sing itu nang pojokan kono foton. Biyen ono gerombolan pring 3 ya. Pokoke pojokan. Wis kana pringe ta, Kak? Gak ono wisan. Wis kana pringe. Jek ono, biyen sik serem kok. Durung dibangun biyen. Berarti sing ono pringe iku ya. Sik durung dibangun. Tak kon moto. Kok gak kena. Wit jati yo. Iya, pokoknya sing nang pojokan ngono. Gak kena, Pak. Saya coba putung, godhong-godhong nang kene. Nge-flash iku, cekrek kena. Mari ngono dipoto nang kono. Gak kene nek. Gak kena maneh. Gak suwe koncoku seneng nisor iku mang melok munggah. Duku. Lho kan cari gak melok munggah. Gak apa-apa, Kak. Aku melok munggah. Mari ngono. Iku pokoke dipoto ping piro gak kena iku. Sing terakhir pas dipoto langsung lobet. Jebret wis. Mate apine. Didelok sik sret kiwa tengen. Iki sing sangar iki. Gak suwe ono iku swara, Pak. Suara apa? Sopo iku? Jelas ngono ya. Jelas kabeh. Krungu kabeh. Masa wong bengi-bengi nang kono. Ayo. Akhirnya balik kabeh. Akhirnya jauh-jauhan. Aku senjal. Pak wis, kan krungu ta? Iya. Balik iya, Pak. Tapi kabeh arek-arek. Mudun nang isor. Pokoke nang pojokan iku ana tombake. Nang pring-pring. Tombak goib ta? Tombak koib. Ya koib lho. Wow tombake. Mudun. Terus iku lampu sik tak pateni san. Lampu. Pas toko kerenjengan jebret. Tak parkir maneh. Iku sing sangar iku. Mek dulu tok mek pirang menit. Kae gak sampe 1 menit sih. Pirang detik ngono. Arek-arek gak wani mudun aku mudun ambek iku mang sing koncoku sing pinter mang. Didelok sret. Ya apa wis. Balik. Langsung balik, Pak. Gak sampe 1 menit pokoke. Balik. Kroso sini. Kroso pokoke. Mari ngono gak suwi ceritane iku tekan iku
sakwise ndamean. Wis cerita kabeh. Lho, nang jare gak melok mudhun sing arek koncoku sing mburi Dewi mang sing nang bendungan. Aku munggah mang jangkrik ambu wangi. Ngono, Pak. Makane aku munggah ambu wangi. Jarene sing koncoku iku mang ande mang dieloki ket kono lho. Ket sawahe sapa? Suto. Wong loro wedok. Kuntil. Iya. Apik tujuane iku. Hah? Tujuane Mbak Kunti mah apik. Karo. Kalau Terus ana sing meloki wong kene. Lanang, mbok tanyangi mbok sapa. Pokoke kancaku iki pamitan sik. Sadurunge mrene iki pamitan sik kancaku iki. Mari ngono sing lanang ku mang ngeterno sampai tekan Damean jarine. njogo. Joko. Sing loro iki mang sing mbak-mbak iki mang asline ganggu, Pak. Wong ganggu. Kancaku disantap ngene. Santap wetenge. Iya. Wong dasare ngecebret ae. Ayo arek iki kok meneng ae jegidek ae. Wis gak ngomong blas iku. Cerita-cerita. Ceritane disantap wetenge ngono. Cerita-cerita semari tekan menganti. Tapi ini koncoku iki mang Ora. 100%. Baterainya iku mang. Padahal iku mang pas mutu mang alah paling 1% lah. 1% real. Ini dadi 100%. Drop paling. Karo mutu nang kono gak kena, mari mutu nang godhong kena. Kena energine emang. Terus sing nang Kranjengan iku nang wite, wah akeh sing penekan nang kono. Angkruk-angkruk ngono. Wetok-wetok. Ya wit gede. Iya. Sikile Wetok-wetok. sikile itu papano.